Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 1 Petruk sampun medal. Jam 1 metu, engko jam 3 bubar. Masuk ngene iki. Dasare selek nyambut gawe. Ya. Ning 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 nang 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 nang. Nang ne nang ne nan nang ne nan. Kulino kaya ning omah. Ning aku ya genderane pepundhenku iki teblek genderan Jawa. Ya muga-muga diparingi sehat, panjang umur. Mbok sok Petroke aja sowan ning Palembang meneh. Sapa lek nanggap Petroke? Ha iya. Palembang dalang apik-apik. Kena tang-tang tansah bisa lelati. Terbuka rasa dan termangayomi. Ya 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 ya. Kasus selatan tanpa toladan. Bablas ke Mataraman. Sing sayo sing rukun. Pokoknya ini penabuh ini rada nganu kupinge dhewe-dhewe. Ini balapan nih. Mergo ning gedung ayo. Mula kowe pokoknya ra tengen wis. Sing penting rampung. Iki sowan ana Palembang nampa dawuh saka para pepunden khusus son ya kuwi Bapak Untung Wijaya. Ngono nggone nganakake kuwi ya kuwi sedulur Pujasoma kang bengi iki nganake pagelaran yang kulit dalam rangka menyambut tahun baru 1447 Hijrah dan ulang tahun Bayangkara ke-79. Ngono, heeh. Dengan tahun baru Muharram dan ulang tahun Bayangkara ke-79 kita wujudkan Palembang berdaya, Palembang sejahtera, indahnya kebersamaan guyub rukun saklawase. Allahumma amin. Tenan apa-apa ki nek kabeh iso kompak manunggalke tekad ngangkat abot dadi enteng Mas Gareng. Iya. Waton ya kuwi guyub lan rukun kuwi nomor 1. Aja bedake kuwi agamane apa, kuwi klambine apa. Ayo dirangkul bebarengan manunggalake tekad. Ya kuwi kanthi anane Pujasoma ngleluri budaya Jawa wujude wayang kulit. Ya. Iya pendak taun, Ora mung wayang kulit Mas Gareng iki Pujasoma ku ya duwe kuwi
rombongan karawitan sore mau wis dipentaske. Wah, hebat, hebat. Komplit, komplit. Iya. Wah, tenan. Nek sendiri penabuh ngono sok ka mirasi upamane payurene rasa nggawa yoga. Oh iya. Ayo, sinden barang lho kene ya pirang-pirang. Ning ngarepe meneh. Nggawa rene iki asline lah. Nek nang kene ra kanggo gawe. Iya, tenan. Ning matur sembah nuwun, meru ya kuwi nyengkuyung anggone para bapak-bapak. Lan para mas-mas, para sesepuh bini sepuh nggone nganakake tasakuran ning bengi iki. Muga-muga saya langgeng, saya kuncara pujang sumah ya Mas Gareng. Heeh. Saya akeh. Ayo. Yo caos panglipur, caos panglipur. Nganjake Seniwati. Wah, jan. Seniwatine kaya mbothok sinden. Arti model piye wae aneng iki. Jan. Sindenku tak eman-eman lah sesuk iki mbacut tok. Iya. Iki mergane gek lekas iki awake dhewe. Iya. Bakale mbladek, Mula sing tak suwune berkah para seniwati Bu Seniwati saka Palembang kene. Wah, jan. Aduh, ya nah sindenku ki ira gedang ngono senenge ram. Pak Untung apa kondur? Nah. Oh, iki anu bersih-bersih. Monggo Pak Bawor. Nah, monggo menawi badhe nyumbang lagu menapa bawa. Monggo. Awakipun Dandang Kula Banyumasan. Nggih, sakniki. Saniku Dandang Kula turu lare mangke. Oh, Dandang Kula turu lare. Kembang kacang napa Sarayuda sumangga sing badhe. Oh, kembang kacang nggih sing saiki. Monggo. Larase pelok padet 6. Nek mboten Oh, pelok padet 6. Monggo. Kalembokan menawi para bapak-bapak sesepuh yang badhe kepengin nyumbang lagu Pak Bawor. Ang kene to lelagoneng gandeng kembang kacang pambokaning sekar Dandang kula turu lare pinarang swaran arom roming raras kang milang poni iramaning lancaran mungkin aryo kecul monggo jineman lir-lir tandur dewa
padete nora onca oska cako cakepane datan cicir dawa gending kembang kacang
Iki kembang apa Mas Gareng? Hah? Iya. Ora sida tukul kacange. Iya, jan. Nah, iki mau Pak Bawor sing bawa. Nah, iya. Nah, saiki nglerek sebelah Bude Parti. Nah, Bude sinten niku? Nah. Bu Suciati. Oh, Bu Suciati. Bu Suci. Suci dalam debu. Napa Mas Gareng? Monggo nderek kula ajeng caos panglipur napa. Ning belajar lho nggih. Oh, kula nggih belajar iki. Belajar golek duit. Nek kula sing klasik mawon. Oh, nggih napa? Manut gendere kula. Oh, manut gendere. Nggih. Mengke nek salah kersane dituntun. Ah, nggih. Monggo. Gumlaring Taman Sari kuwi. Sekar. Jen. Suwantene hebat. Pilek. Walah padha mawon. Kula iki nggih plu. Ambar arum ngebeki taman sari. Mamet Prono satu karya jareng driya paksing ngoceh kumbang embreng nimbrong suwasana endah mulya leret tamane prohab sari Langgam Taman Sari. Nadyan lagi katemben aku ketemu Kang Mas wis suwe kembang kang lang
Sari Mas Gareng. Wah. Apa-apa mung gare ana sing penggarap. Ayo. Yen digarap kepenak ya kepenak. Ya. Saiki iki mau sing ngurung sapa ya sinden kene iki. Nah, sebelah garwane Mas Joko. Nah. Ibu sapa ya? Hah? Sinten? Maknaku makira kenalan kok ya. Nah, ra kenalan fisik. Wow, dereng kenalan. Oh, nggih. Monggo sakniki jenengan, Bu. Oh, nggih. Ini kok wonten request. Nggih napa? Bapak Haji Suraji, menika nyuwun jineman glathik glinding. Oh. Request-e glathik glinding. Nah. Monggo Bapak sugeng midhangetaken. Oh, nggih, monggo Bapak. Jineman glathik glinding. Monggo. Slidro. Singa. Kinu Pita. Pita. Tiwas aku singa. Ganggu oh, kila aran ira glathik glinding aliling bilang-biling aliling liling tumaliling ya Rama calurutan gendirongku pati pangan dasar cupet turya cekat ceket gladek balang dembo neng pipinde lanang karo wadon cucuk abang berenang manuk podang lalayang layang layang lalayang layang neng urbang ya Rama wulu kuning ceret ireng turman tesi Nano. mano empret Mano empret. prit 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 prit. Pateng. pateng cruwit-wit Prit. jalurutan gendirangu pati pangan padha ambyuk-byuk padha ambyuk-byuk padha ambyuk Oh. pesawayan nurut marirayan nyucuki marirayan
nyambut nantani parine asrut manuk betet Piat. tet pating cruwet-wet Wijian gemnes e. rara betet nurut ngepang merabat pirang-pirang ulu ijo cocok bang Nenonano. manuk bleko Wah. Ya nek kon manuk luwes. ngan melera delok mita kodok ucuk mepet tenggo anjecer aneng dialekno anyaliri amalira wolat kisandang pangane Jan. Mun teras ta Bude? Mun Bu. Sampun. asik Oh tasik to. Oh layak. Ah, iki mau wis. Ya. Yo, anu. Monggo. Lerek-lerek mriko, lerek mriko. Nggih, monggo Bu. Nah, napa Bu? Nyuwun lagu Lali Janjine. Oh, lali janjine. Oke. Oh. Nembe belajar niki, Pak. Non? Nembe belajar. Oh, nggih, kula nggih belajar, Bu. Golek duit. Yo, lali janjine, Cok. Duh. Rumah sak liro. Penabu kok ya ini seneng mangani pisang ngono. Yo, lali janjine. Dados. Yang Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng dawang mangun nganti lengser srengenge ana kene aku nunggu kowe
bae. Jajane kowe ning endi gelagatmu saja jubriani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Ya. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang kawang bangun nganti lengkeng asrane ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah ngopateni manggil aku manggil yen kebatok irungmu masih tak jiwa lali janjine kandhanane alesane mangkelake sapa wonge ora gelo kadung dandan kowe ora teko jajane kowe ning ngendi gelagatmu saja jubriani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Yo. Nah, iki mau lali janjine Mas Gareng. Oh ya, wah, jan gayeng. Mas Joko jenengan saged bawa, Mas. Alah tenane garwane pinter nyinden kok. Lah mula niku. Kaki Mas, nyuwun berkahipun. Saestu Mas, pupung kula ketemu jenengan. Dipaksa ya. Ora gelem. Anu. Pak Bawor bawa pepeling nggih. Pepeling. Bawa pepeling. Non? Oh, ngeteh. Oh, ngepek. Krungu ngeteh. Moh aku. Walah. Sono ya. Rukun Islam. Rukun Islam. Kang poniki katindakno mring prosesama aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadat kang angka siji
kang ngangka loro salat dene kang telu Ramadan tindak napa papat papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna matur nuwun nggih Pak monggo Cok lagunipun pepeling dulu dit La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Wis wajine tansah dieleke wis wajine padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumaningan luwih sampurna yen berjamaah sedang luhur lan asar salat sayati ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepi prayogane ditambah senenge sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadela sampurna tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengen besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dieleke wis wajine padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumaningan luwih sampurna yen berjamaah sedang salat sayang
Lono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo saben aturan pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Ompake ayo. Ayo, wah iki mau pepeling. Ayo kanggo ngelingake aku karo kowe Mas Gareng ya. Urip ana ngalam donya aku karo kowe ana sing nguripi. Ya kuwi Gusti kang nyipta jagat. Mula ayo padha nindakake apa pinangka dawuhe ngedoyo pinangka dadi larangane. Upamane agama Islam ya ayo nindakake salat 5 waktu. Oh iya. Ya. Matur sembah nuwun. Iki dan semene wis kabeh. Anu pisan neh karo garwane Mas Joko. Nggo Mbak, sepindah malih mawon. Oh Mas Joko ora gelem merganya. Lah iya. Anu nyun dumateng bapak-bapak sesepuh panitia sinten geng nyun lagu mbok menawi wonten. Oh, kopi. Masuk kuwi. Ah iya. Sembodo tenan kok pojokan Pujasumai nduk. Ayo. Lha aku lho nggon gamelan ngantek kebak panganan iki. Aduh. Jangan matur sembah nuwun. Nah. Oleh ngopeni kanca-kanca tenanan. Nah. Napa, Mbak? Nggih, mbok bilih sing tasih kepareng lenggah Pak Haji. Ngersake napa monggo? Jineman. Sesideman. Oh, sesideman. Mesti senengane kowe mesti kok. Tak titeni jenengan ya. Monggo dibawani nggih. Oh, ngangge bawa nggih. Jenengan kajeng bawa mengke. Oh, kajeng bawa Bapak. Oh, masuk. Alhamdulillah. Gon senine kentel to, Nduk. Nggih, niki piyantone budaya nggih seneng nanggap ya. Nggih, saestu. Pitados kula. Nggih. Niku mik. Kali lenggah mawon nggih. Oh, nggih, monggo. Lenggah kalih bawa kalih anu ngedep kopi. Nano. Wiwitane Jan handara sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasesa Anggrung marang bendoro sang Tyahayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
layak pengendangku ganti no. Yo dados. Nggih manut jenengan no. Luweh becik patenono bisa Kang Sulistyo dari wangi samudana marang kula warga garwa lan praputra lewat kincanging alismu kuasa glendang rasaning atiku nadyan was ling serius waku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadunggung hanipro jiwa raga aku kakurang kehormatan mamrong rubuh karep ijo yo sing joget nganti kebak niku lho dikebaki dhewe Bu, nggone aku disawer 20.000 Bu. alhamdulillah Alhamdulillah. niku nggih jenengan apa nggih kula Kangge kula oh jare. nggih jenengan Masih itu. Monggo. Nggih. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane masai sini kowe apa-apa wae senadyan sesedhep mesti tak luwih becik patenono timbang perpisahan Kang Sulistyo dari wangi samudana marang kula warga garwa lan putra lewat kicaning alisku kuwasa glendang rasaning atiku nadyan was lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salahku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadunggung hanipro jiwa raga aku kok kurang kehormatan mamrong rubuh karep ijo tambah pora wingko urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine
Oh ya. Nggih, sembah nuwun. Kok menawi enten sajeng nambah, Mbak. Monggo Nggih, Mbok ditangketke. bilih tesanten wekdal monggo. Nah. Kanca Bimo. Monggo ta nek ngersake diaturi tesanten wekdal. Oh, napa? Perahu layar? Nggih, nyuwun prau layar. Oh, nggih, perahu layar. Ayo numpak aku ora bayar. numpak perahu layar ing dina Minggu pariwisata alon praune wis nengah yak yuk yak banyu pinelah ora jemu-jemu karo mesem guyung ilangake rasa longkrah lesu adin jawir mas jebol wis sore witing kelopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe matur suwun. Oh, mulai napa sampun, Pak? Ah, sampun. Oh, wes. Jam loro. Sak jam lebih napa rong jam? Oh, jam. Yo, saiki Mbak Reni kan marung nyanyi, ndang. Mau iki ndang. Ndang kan nembang apa? Diwanu kanggo para sesepuh. Lah, jenengan kok nyuwune sing ngabot lho, Pak. Nek jineman apa nek mau?
Klambi lurik jatahe Buparti. Ya. Bengi iki metune jineman-jineman. Aku ra mudeng. Ya liyane. Ya, kelinci cul. Bawa. Kula ndredeg nek campur senior-senior ngene iki. Pak Petro, mengko ndak digeguyu Bu Suci. Anu pelok Pak De, pelok barang. Kelinci ucul. Mangga. Ya. Ciku ajar niki nggih Pak nggih. Nek elek mboten saged geguyu, ndak nangis saking. Mangka iku dadi katresnanku. Ngelor ngidul tepung kelang mongke Saipo. Saipo bunga rasaku yen mulai bakal tak pondo. Monggo langgamipun kelinci ucul.
sepeda aku terus balik yang samarang leceko wus ana kandang lajaku lati rusak-rusuk keburu nafsu wakasane pontang-manting ragate alake aku dhewe kang Kelinci ucul. Wah, kelinci ucul iki mau Mas Gareng. Penak to? Penak. Ah iya. Ngertine digarap dandut sing ngempul tutukan dangdut. Ayo ora apa-apa karang wis tuwa. Ya iki mau ana sing anu jineman klambi lurik. Nah, saiki Bu Suci. Monggo Bude, Bu. Mbok gelem lah. Apa ki? Jineman klambi lurik, monggo salah setunggal. Lah. Jineman. Oh monggo, jineman klambi lurik. Jan. Kemana? Kemana? Klambi lurik. Lirik, lirik. Lirik. Pantes luwes polatane dasar mas kenenge mbok kiring sripat sripit lambene tindake kaya macan luwe Nana. Ibu Presiden sitok ki pokoknya kira disuwunin langsung mic cekel cek langsung nyuwara. Lung saut. Semangat ayo. Ngetokke jiwane. Monggo Bude. Kang ngapunten rati kesupen. Oh, mboten napa-napa. Kula men nggih kadang sok lali kok. Nah, Mas Gareng karo Dik Bagong, piye le? Piye Mas? Iki wis jam 2.
Iki engko nek gandeng sing ora ono sing nyun lagu. Bacotke lakon mergane saiki lakone rabine Ndara Gatotkaca. Oh ngono. Nah, lakone napa sing lagu melih? Nggih mbok menawi enten lepatipun para kanca, Ibu-ibu Seniwati kula nyuwun pangapunten anggenipun gegojekan. Ya, yo kae nyaketi Ndara Janaka karo Ndara Abimanyu. Nggone mentas sowan ana Karang Kadempel. Ayo ditutke yo. Danang kri, danang kuno, danang wang putra dalem. Sang Harjuna munira kamanungsan menika kados guru kula Rama Penemban Begawan Durna ing Kekareng ora wonten kasatriyan Madukara Rama Penemban kula ingkang putra pun Harjuna kula ngaturaken sembah sungkem kula katur dumateng Paduka Rama Penemban ing Sukalima. Lole gentos kali ki malih babak ngonyor dok ning wana dadi alas. Sumarang andeng-andeng ana mata dicuplak merai dadi mala. Anakku sing bagus dhewe Janaka ya. Tak trima kowe ngaturake sembah pekti mangpun bapa ing Sukalima mung kosok baline wae.
Pujastu tuku tampanana marang jeneng sira Permadi. Nun inggih sanget anggen kula mundi Rama Panembahan mugi antadosna jejimpat berkapangestu saking Paduka Rama Panembahan. Ora mengko tongger Lesmana padha raharja nggon marak ngayun ana kasatran Madukara. Kala nuwun inggih Paman. Mboten wonten alangan setunggal menapa sawanipun kula pun Lesmana wonten kasatriyan Madukara menika kula ngaturaken sembah katur dumateng Paman Janaka. Iya ndak trimo nggir kowe ngaturake sembah bekti marang aku penak nunggonmu lungguh kaluhuran dawuh. Datan kirang Brahmayogi Paman. Yang Panembahan bekti kula katur. Bimanyu ya tak trima kowe ngaturke bekti mau. Pegawan Durna iki. Kakang Mas Lesmana padha raharja nggonmu Supraptana kasatriyan. Adikku wong bagus Bimanyu. Ya tak tampa kowe ngaturke bekti karo pun Kakang. Pujastutiku pangestuku wae tampanana adikku wong bagus Angka Wijaya. Sanget anggen kula mundi. Wonten wigatos menapa Rama Panembahan Paduka kepareng prapta wonten kasatran Madukara sarimbitan dumateng pun Lesmana. Janaka wonten dawuh apa ta marmanipun bapa ing Sokalima sawanana kasatran Madukara sarimbitan kan anakku putuku Lesmana Mandra Kumara kuwi krungu kabar kowe jare arep duwe gawe mantu. Iya kaluhuran dawuh. Bilih kula badhe ndhawuhaken putra kula pawestripun Endang Pergiwa dawuh kalan putra Jodipatipun anak kula Gatotkaca. Nah, malah kebeneran yang jeneng sira duwe gawe mantu, elek-elek aku ki ya gurumu. Elek-elek aku pinangka dadi wong atuamu pinangka bapa guru. Yen to anak duwe keperluan, bisa-bisa aku bakal sabiyantu marang jeneng sira Janaka. Lajeng keparengipun supaya nggonmu bakal mengkugati adoh saka bebaya. Iki wektu dina pun bapa nggawa sipating ganten. Ganten iki mengko dareng kanggo nolak anggone ngilangake pinangka dadi rubeda ana ing kasatriyan Madukara. Anakku Janaka mangga yuwana anggone bakal ndhawuhake putramu si Pergiwa dawuh kalan Gatotkaca. Mekaten. Ya pancen mula mangkono, Nger. Nggih menawi sendika ngestaken dawuh. Ganten tampanana lan enggal daharen ya Ngger Janaka. Om Danang Tri Danang Kuna. Om Danang Wawang Putra Dalem. Putra dalem agung Pantaya tumraping ranu paranglung prajanira kang jejuluk Prabu Balagunadi. Bareng memang ganten piye, ha? Iya, Mas lega manah kula. Lega ta kowe? Iya kahulan dawuh mergane wis tak jumpan japone. Supaya nggonmu mengko gati, nggonmu ndhapake putramu si Pergiwa kalis ing beda. Iya maten syukur mangayu bagi Panembahan. Yata wauda saking godha. Yen tangena dasa sang Sri Wata Cinarita lengkono to wau. Ganten wis kadhar dumateng Sang Bagus Raden Arjuna. Ganten wis den
paridhaur beksi supados angolah pikiraning Sang Harjuna. Kumrega Sang Janaka malih tinggal sigra misahaken ingkang putra Pergiwa kalawan Raden Gatotkaca. Setyaning Sang Begawan Dura sigra nglamar ingkang wayah Raden Lesmana. Mangkono pangendikane Sang Bagus Raden Janaka. Bapa Durna piye? Sejatosipun kula badhe nyuwun pirsa paduka rawuh wonten kasatran Madukara menika badhe napa? Bares kures tekaku kene iki aku arep nglamarke putuku Lesmana dhawuh kalan putramu wadon Pergiwa. Eta apa ora? Iye, Paman. Kados pundi menawi kula ingkang putra Lesmana dhawuh kalan nadhi kula Pergiwa angsal menapa mboten, Paman? Iya. Nggih aja semelang penemban. Piye? Dinten menika ugi kula badhe ndhawuhaken anak kula Pergiwa dhawuhan Lesmana. Pergiwa badhe kula pisahaken badhe kula wurungaken anggen kula pun dhawuh kalawan Gatotkaca. Brahmana lir manguswakati darananing katwase aning marga memalahagung Abimanyu wonten dawuh Rama maju wonten wigatos menapa wektu dina iki jeneng sira tak utus aja wedi kangelan sawana ana kasatran Jodiwati nawala iki atuna marang wakmu Jodiwati menapa isinipun nawala Rama perkara isining nawala kowe ora usah mangerteni ana suwek ing layang gulumu pinangka ijoli ya wonten sendika ngestaken dawuh ingkang putra nyuwun pamit enggal bali ana kasatran Madukara Abimanyu. Sorote pandan sumulung Abimanyu mak kok ngono ngendi supadosaken sowan wonten kasatran Jodiwati nyosaken nawala kunjuk Kakang Mas Werkudara isining nawala Gatotkaca badhe kula wangsulaken penglamaranipun awit Pergiwa badhe kula dhawuhaken dhumateng anak kula pun Lesmana alah salah syukur mangayuhake lambanyo sakarmu monggo Bapak ngentosi dinten ingkang parayogi pinangka dawuhipun Pergiwa kaliyan Lesmana. Ya yen pancen ngono, pun Bapak mun kanapa teng dadi karepe Janaka dina iki.
goncang kancing langit kelap-kelap katon nira-lir genen jangeng aris risang mawe kandrung ajeng tak pundi Gus Puno kawan apa jejibane Abimanyu nampa dawuh saka Kanjeng Rama Harjuna badhe aku supaya sawanana Jodipati nyaos kenawala kunjuk Siwa Jodipati Puno kawan isine layang napa aku dhewe ra mangerteni lho kadose Begawan Durna tindak wonten kasatriyan Madukara pancen bener mula Puno kawan ayo tutno laku jantraku prapta kasatriyan Jodipati monggo ampun tebih-tebih nggih Gus. kaya Kakang Kresna. Werkudara iya. Raharja Pratamu. Lulus Raharja Pratamanipun Kakang. Koko Prabu sekecak nggen paduka lenggah. Yai sami aji nggih. Werkudara Kresna Jredang Wiyi. Metu dina iki para kadang Pandhawa makumpul, para kadang Sutresna ya suga makumpul nggone bakal ngombyongi pinanganten putramu si Gatotkaca, dhawuh Mam Putri Madukara. Pancen bener. Wektu dina iki aku bakal ndhawuhake anakku Gatot. Dhawuh marang anake Janaka sing jeneng Dewi Pergiwa. Mulai mung garing ngenten kentinge dina dhawuhing pinanganten Jredang kakangku. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon. Nira lir gincang aresa mawe kandrung.
ing kula ingkang sowan Werkudara. Mono lir mengus wakati tarunaning garwa aneng marga memalagung risang gondo astrat mojo Werkudara ampun kaget kula ingkang putra Plongkowati ingkang sowan. Abimanyu iya kaluhuran Dewa Raharja sowanmu. Iya pangestu paduka Waniskala sawanipun ingkang putra Plongkowati. Abimanyu padha Raharja sowanmu wong bagus. Prabu Ndarawati nuninjih Raharja sowan kula Prabu. Anakku Abimanyu padha keslametan praptemu. Wong Amarta Raharja sowan kula. Adhiku Abimanyu padha Raharja sowanmu Yayi. Kakang Mas Gatotkaca lulus Raharja sowan kula. Eneng apa Janur Gunung Kadingaren kowe sowan ning kasatran Jodimati? Kowe dikongkon wong tuamu apa karekmu dhewe? Wong awrate manah kula nampi dawuh saking Rama Harjuna. Kowe dikongkon Janaka ngapa supados nyosaken nawala kunjuk Siwa Jodimati. Kowe isine layang ngerti apa ora? Mboten mangertos Siwa yen ngono kaya ngapa layang tak tampalane. Dina layang tak tampa Abimanyu iya kaluhuran dawuh menawi sampun paduka tampi ingkang putra minta pamit badhe wangsul wonten kasatran Madukarawa. Sigra kabuka isining nawala nenggih satra ngunggul pawenang Raden Haryawarkudara. Sura sing nawala Raden Harjuna sigra misahaken dedhaupanira Sang Gatotkaca miwah Dewi Wergiwa rumas runtik Sang Haryasena tilewake. Werkudara, Yayi Werkudara eneng apa? Gatotkaca wonten dawuh maju kene. Wonten menapa Rama nimbang putra Pregantane kowe iki ngerti apa ora isine layang? Ingkang putra mboten mangertosi tak kandhani. Nggonmu arep dedhaupan karo Pergiwa iki diwurungke karo sing gerang. Iki lemu arep dhaup karo Perga diwurungke Janaka ngeboti Lesmana timbang Gatotkaca. Wah, taruh wis ngengkeng iki diwurungke kowe ilang landhok siji. Kowe ngorek-orek raine bapakmu ora minggat pecandasmu. Werkudara, lah kok anakmu mak
ndung lunga. Gatotkaca orek-orek raine wong tuwek. Gatotkaca gawe wirange Werkudara kok iso gawe wirang. Mung arep dhaup karo anak Janaka diurungke. Janaka wetu dina ngeboti Lesmana timbang Gatotkaca. Men kelangan Gatotkaca ora paten menika kados pundi wae. Ayo ditututi Antarja. Waduh jagat Dewa Bathara. Wong arep rabi wae kok diwurungake. Wetu dina iki nganti Gatotkaca ora bisa panakrama karo kadangku Yai Pergiwa. Oh paman Janaka paduka mentala kanengkang putra Gatotkaca. Tinimbang urip bebarang wirang, tak enteke pati uripku dina iki. Waduh Yayi eling kok Yayi. Gatotkaca mbok sing eling to ngger kowe iki sipate sinatra muda. Lah kok njet kowe kaya mangkono lelakonmu. Waduh Yayi. Eling ya Dimas eling Yayi. Waduh timbang bebarang wiranging putra Pringgondani. Kula mboten saged dhaup kalan putra Madukara trimah kula entengaken gesang kula. Iya ya aku percaya nek wong kene lagek seneng. Wis Yayi eling-eling manut karo Pakde Kresna piye engko carane. Saiki kowe manut karo aku apa ora? Lajeng keparengipun kowe seneng lair batin kan Pergiwa? Iya kaluran. Tirunen cara awakmu Ndarawati. Pripun? Nah, pripun niku? Yen kowe seneng tenan ora etuk lawang ngarep metu lawang mburi. Cah bagus-bagus kok nyolong. Loh, engko wektu dina iki sing baku bisa dhaup marang Pergiwa. Aku mbiyen ya ngono Antasena, Antarja.
Iya. Piye Yayi? Wani apa ora? Nek rawani pun Kakang sing ndamisi adik menaten kula nyuwun pangestu. Jujuken kedaton Madukara, aku sing ngawat-awati sendika ngestaken dawuh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon Lira-lira kincang ing aris Risang mawe gandrung sabarang katulukir Yai pergiwo Mbok iya noleh rene to Yai Saman keranti perasaan Loh kok ranti perasaan ngerti kene anu kangene kok ora teko-teko Marpo rene mosok nyingkur karo pun Kakang. Rene. Rasa demek-demek. Ngono kok dadak demok-demok. Marpo rene tak kandha dela wae. Sampeyan aku kados pundi to Raden? Aku teko kene kan nonton nganten. Sinten dados manten? Jare kowe didhawuh karo putra Ngastina. Kula mboten sudi, kula mboten tresna, kula tresna dhumateng Paduka Raden Gatotkaca. Kamangka Paman Janaka murungke dawuhipun Kakang Kanjadi. Kowe arep didhawuhake putra Ngastina, calon ratu Ngastina. Nanging kula mboten tresna, kula mboten seneng. Yen ngono kowe lair batin tresna mangpun Kakang. Iya kaluran dawuh yen mangkono. Ya, emban. Matura Paman Janaka yen to kedaton ana maling aguna menantang sendika ngestaken dawuh Raden. Janaka golek dina supaya dhaupe pergiwa kawula semana. Iya kula namung ndederek Paduka Rama Panembahan. Iya yen ngono Lesmana kelakon dhaup karo pergiwa Kakang. Iya apa bener? Wah jebul kowe iki ya pinter. Ah nek mon kon umet-umet ngono ki pasrahna aku. Wis to nek ra kecentel. Oh iya syukur mangayu bagi. Yen panjenengan golek dina Kang Prayoga kok besok kencing dina dhaupe pinanganten sakloron. Raden, kula ingkang sowan Raden. Bocah mban mlayu-mlayu tawang-tawang tangis ana apa? Nyosi pirsa. Kedaton Madukara wonten Duratmaka Sandi Raden. Yen Gurana maling aguna
Nyidra bondo donya kasatran Madukara wis kareben idep-idep aku mbantu marang kang kekurangan turna maneh Raja Brana Madukara ora bakal diangsu kaya banyu ora bakal entek. Senes Raja Brana banjur sapa? Ingkang putra Semayu Dewi Pergiwa Raden. Yata-uta saking godhong. Yen tangena dasa sang Sri menika kados pundi Rama Penemban? Piye? Kedaton Taman Sari wonten Duratma kang dipun bidang anak kula Dewi Pergiwa. Wah, lha piye iki? Wah, kamangka wis cepak iki. Waduh, lah iki terus piye aparek murung dawuh Lesmana Kakang Durna. Sakniki mekaten sinten kang saged nyepeng Duratmaka badhe kula dhawuhaken kaliyan anak kula Pergiwa. Adikku nek dawuh Kurawa nyekel maling. Kurawa cekel maling mlebu kedaton. Banyu kumerkut manjing neng samudra Toyatra gawa banyu sinabuting wentes ing Kartamarma wonten dawa paman lah dalah lah kok jebul maling iki bocah prenggondani Gatotkaca karo Antarja wah edian wong ki nek randesin cetha wis diurungke wae lah kok wani mlebu kedaton bedang calon manten putri. Wah, lah dalah Gatotkaca paman sengune ya pancen mula wae ngono. Kowe diadi maling ora adep isin wis diwirang-wirangke diwurungke karo Raden Janaka wani nyolong metu mburi ho babakmu. Nampa dawuh saka Raden Janaka Kurawa nyekel bisa nyekel kowe Lesmana dhaup kalan Pergiwa cobanen Kartamarma rangket sendika. Wah! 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 Mati! Wah! Woi! Wah! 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 Woi! Wah! Ah! Ah! Wah, Antarja. Wah, woi. Ai, woi. Ah. Waduh.
Adi. Wah. Waduh. Kados pundi paman? Waduh nger. Lah kok jebule sing dadi malong. Lho lah kok malong, lah maling wong. Niku malah waris jenengan ki ambak putra Jodipati pun Gatotkaca niki pripun mamundur paman. Pati, aduh. Waduh, paman. Wah. Ngopo entar jok mlayu-mlayu? Wah, niki pripun, Pakde? Lah iki lek dadi maling konangan ki piye? Lho konan piye? Adhe kula Gatotkaca dipun pulasara Paman Permadi. Mengen nganti dipejahi sing kelangan mboten namung sampean kula ya kelang tak golekane bapakmu sik. Ngendi mlayu-mlayu kok gerak. Werkudara, ngopo? Aku arep takon. Takon piye? Kowe iki sejatine karo anakmu Gatotkaca ki lair tresna batin apa ora? Wah, kuwi anakku ya tak tresnani. Kamangka iki wis bakal kasembadan dhawuhe anakmu Gatotkaca kan Pergiwa ewadene. Yen nganti kowe kelangan Gatotkaca sing kelangan ra mung kowe, Pandhawa ya kelangan. Lah iki piye? Ngerti ra? Anakmu Gatotkaca dipiloro adimu Janaka, bakal dipateni. Wah, menungso ora tata. Waduh paman podo kok tegel do ateng kula. Ora tegel sabab apa. Kowe wektu dina lah kok ora duwe isin Gatotkaca. Kamangka wis tak urungke nggonmu bakal dedhapan putraku Dewi Pergiwa ewadene kowe wani nyidra saka mburi. Timbang bebarang wirang luwih becik tak tugel golomu. Waduh. Waduh Kakang Mas, menapa dosa lepat kula? Wah, kowe iki gerangan apa bayi? Wadi-adi wong menclah-mencle cangkemmu.
menapa lepat kula kowe wani murungke dhaupe Gatotkaca. Ora apa-apa ning lha kok kowe tegal karo anakku Gatotkaca. Aja bocah sing grangayana. Wis arep ngopo saiki kowe Janaka? Kowe bareng gandokan karo Begawan Durna karo sedulurmu Makdo ya. Waduh Kakang Mas nyuwun pangapunten. Saiki piye? Nggih, kula aturi mandhapaken kula badhe matur Kakang Mas Werkudara. Kepiye? Iya, waleh-waleh menapa Koko Prabu menawi wonten lepatipun ingkang mrayi. Ya ora dadi apa. Kakang Mas ngunggul pawenang kula nyuwun pangapunten. Ya ora dadi apa saiki. Dunten ugi menika kula badhe ndhawaken ngresmekaken anak kula Pergiwa dhaukan ingkang putrapun Gatotkaca jagat Sedi. Niki le dom jeng napa Yang? Niki pun mes jam 3 Yang. Kok kira sida jawab. Iki mung ngregon-ngregone Gatotkaca wis gathuk karo Pergiwa. Waduh. Lah terus kula dhaup kalih sinten tak golek sinden-sinden kuwi nek gelem. Wah, kula mboten purun Yang. Pokoke tak goleki bali nang negara Ngastina. Ganti caritane. Nalika samono Raden Gatotkaca sigra panakrama dhumateng putri Madukara Endang Pergiwa. Ganti Kang Cinareta mundhak dina, mundhak sasi, mundhak taun. Ora kaya wonten kadipaten Glagah Tinulu. Sang Yaksendra Brajadenta kalih kumbricik sabawane.
Oh. Oh. Ah. Woi. Ah. Ah. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap, katon lera kencang ing aris, risang mawe kandrung ing ora pangling adikku Brajamusti. Iya ya kakang, aku adikmu Brajamusti. Eneng apa prapta ning Glagatinulu, Kang? Aku arep takon. Takon apa? Lah kok kakang wong kendelan wae ning Glagatinulu ki piye? Kamangka kabeh para kadang sedulur padha makumpul ana ning negara Pringgondani. Ngestreni nggone Raden Gatotkaca bakal kinepyakake jumeneng ratu ning negara Pringgondani. Ning tak tolah-toleh kok kakang Brajadenta ora ketok. Oh, buta nek buta pekok, buta pengungki ya kowe kuwi. Tak kandhani. Pancen aku jarak ora prapta ning kaset ning negara Pringgondani. Aku ora nyetujoni, aku ora sarujuk yen sing dadi ratu kowe Turase Werkudara. Lho, lha piye to Kang? Kang biyen kowe rak ya nyarujuki rikala Kakang mbok Arimbi bakal dhaup kalan Raden Bratasena. Kakang Mas Werkudara sago dhaup Kakang mbok Arimbi ning gantungan negara Pringgondani. Lah kok saiki sampean mencla-mencle iki piye? Sing baku aku ora nyetujoni yen Pringgondani dijeki mungsuh. Wektu dina yen kowe arep melu Gatotkaca melu ora sudi aku dadi kesete Gatotkaca. Wah, ora weruh tak bali. Dalah arep dina Brajamusti bali ning negara Pringgondani yo. Sapa sing melu aku? Ayo prapta ning negara Pringgondani. Gatotkaca regel medhun kok dampar aku sing bakal nglarak. Oh! Ya! Ya!
para taruna angudya
yaning taloko kadhi langit mambang tepas ulana tamandika lintang daya kusumaya sumawur menika kados Kanjeng Eyang Matswapati ingkang sampun kepareng lenggah wonten negari Pringgondani Eyang Prabu. Kula ingkang wayahipun Arimbi ngaturaken bekti. Iya nggih, putuku Arimbi tak tampa. Kowe ngaturke bekti mampun Eyang Matswapati. Kakek Matswapati basaku. Werkudara iya. Tak trimo jeneng sira ngaturake perembagi mampun Eyang. Astutiku tanpa nono. Abilawa tak kundana pupuk muga dadya jimbat. Eyang ingkang putayah Pringgondani kula ngaturaken sembah pangabekti. Putuku Gatotkaca ya tak trima kowe ngatur kae bekti. Eyang Prabu piye Arimbi? Miwah sedanten para Nalendra. Wah Kakang Prabu Kresna, Kakang Prabu Kunto. Ya Arimbi piye? Arimbi piye? Menika sampun makempal dumateng warga ing negari ing Pringgondani. Bilih dinten menika ingkang putra badhe ngepyakaken anak kula Gatotkaca jumeneng Nalendra. Arimbi wonten dawuh Eyang. Ya. Waktu dina iki wis nanci kepyakan jumenang ratu putuku si Gatotkaca. Apa kira-kira kang pinangka dadi kadang-kadangmu wis padha nyetujoni yen to Gatotkaca kuwi jumeneng ratu? Nuni nggih sampun Eyang. Rikala duk kula badhe panakrama dawuh Kakang Mas Werkudara sampun kula tetarosi para kadang-kadang kula. Ya. Yen pancen mangkono jeneng jumeneng ratu, jumeneng Nalendra iki pinangka dadi pilihaning para kawula. Kawula Pringgondani njaluk supaya putuku Gatotkaca jumeneng ratu. Kaluhuran dawuh. Mula saka iku Kakek Matswapati aku njaluk tulung jeneng sira. Kang wenang ngepyakake ya kowe anakku Gatotkaca pinangka jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Nuni nggih Eyang. Kepareng Kanjeng Eyang Matswapati pinangka dados pambiwara anggenipun badhe anyelarani ngepyakaken anak kula si Gatotkaca jumeneng Nalendra. Iya. Yen pancen mangkono nggih Gatotkaca mara maju. Wektu dina iki nggih wong bagus. Rikata sang Gatotkaca tinon mapak karga suta. Ketapira Kresna inucaran weng-weng samuga rejita ing kene nggih maju Gatotkaca. Gatotkaca wonten dawuh Eyang. Wis winanci tumapak dina iki jeneng sira bakal tak kepyake jumeneng ratu ana negara Pringgondani. Metu dina nyuwun pangestu marang wong atuhamu sakloron mraten sendika ngestaken dawuh. Ibu kula nyuwun pangestu. Iya Gatotkaca tak pangestoni. Rama kula nyuwun pangestu. Ya Gatot tak pangestoni. Eyang Matswapati kula nyuwun pangestu. Ya pun Eyang mangestoni. Wandrawati mewah Kunta kula nyuwun pangestu. Iya Gatotkaca. Pun Wandrawati mangestoni jeneng sira. Iya Gatotkaca tak pangestoni. Iya nggih anakku Gatotkaca. Pun paman mangestoni. Kau nepyake dina iki uga
Gatotkaca bakal tak lenggahke dampar jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ger Gatotkaca wonten dawuh eyang sipating Nalendra kang mernata kawula kabeh lan ing negara Pringgondani jeneng sira nggunakno wataking Surya Candra Kartika Himanda bumi geni samudra maruta menawi sendika ngestaken dawuh lajeng kewarengipun kang sepisan ngagema wataking Surya iku darbe watak panas ning uga dadi srana tumrap ing dumadi Sumraga kang wong jumeneng Nalendra darbe watak ing srengenge mekaten iya lire sang nata kudu marmedi marang wong sak praja ing pamrih supaya padha sregep ing gawe ingkang wusanane wong sak praja mau padha angu durek uriping pakarti ingkang kaping pindho ngagema watak ing candra utawa rembulan iku pakartine hamadangi ing pepeteng watake hanang semake. Ih maten sendika ngestaken dawuh eyang. Monoktu dina iki kowe jeneng nata kudu netepana marang watak kang kaping 3 prasaja mengko dadya nuhake kerta lan raharja. Kang kaping 3 agema marang watak ing Kartika utawa lintang. Lintang iku wujude dadi pepaesaning ing wanci bengi ing mangsa sepi lakune dadi panengeraning mangsa kala. Mengkono uga dadi Nalendra demen olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakrening tindak tanduk sang nata ora kena singlar saka kautaman. Iya sendika ngestaken dawuh lajeng ingkang kaping 4 yaiku nulata marang wataking Himanda utawa mendung. Mendung kuwi nonton wujude wae wis gawe giris kang padha tumingal. Dene pakartine dadi panguripane sagung dumadi ning uga dadi pangrusak ingkang dumadi iki menawi sendika ngestaken dawuh eyang kang kaping 5 yaiku nindakno marang laku ning maruta utawa angin. Angin iku pakartine nyrambahi sekabehane ingkang gumelar nadyan papan miring ndelik sarta ingkang rujet kabeh pidha kauratan dening angin. Ih sendika ngestaken dawuh kaping 6 ger kang kaping 6 gawekno wataking dahana utawa geni. Geni iku watake jejeg pakartine kuwasa hambrasta kang sanggalan marang dheweke nanging senadyana panas nanging kena kanggo tulat marang kawulamu. Iya ngestaken dawuh eyang. Kang kaping 7 nulata marang wataking samudra utawa segara. Segara kuwi mau watake momot tur sak jembar mangkono uga jumeneng nata kudu bisa kaya samudra yaiku jembar lan momot ala becik kudu kamot sarta ora kena gething sengit marang sawiji-wiji sebaya isining praja kuwi papan werna-werna hamepaki. Oh nggih ngestaken dawuh eyang. Kang kaping 8 ya kuwi nulata marang wegawe Bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake sentosa sarta suci. Jeneng sira jumeneng ratu kudu bisa netepi marang wataking bumi. Sang Prabu kudu sentosa sarta suci lan demena ageganjar marang wong kang gelem labuh marang praja kuwi ngger iku pinangka gegemengmu nggonmu jumeneng ratu Gatotkaca. Wah, Gatotkaca wis jumeneng ratu. Ora medhun kok diampar tak larak metu wae. Wah, piye kae Kresna?
Werkudara Yai Arimbi iki piye? Menika kados pundi Kaka Prabu menika kados kadang kula Brajadenta. Werkudara piye? Wah, iki udu urusanku. Iki udu perkaraku, iki perkarane wong Pringgondani. Wah! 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 Ya! Ya! Wah! Wah, Paman Brajadenta wan larak dumateng putra Gatotkaca ratak larak nggo paedah apa ha? Wonten menapa Paman menawi paduka mboten nyetujone ingkang putra Gatotkaca jumeneng Ratu Pringgondani kula pasaken paduka mbuh rawuh aja nganti ketok klilip ning Pringgondani. Ah! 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 Wah! Wah! Ah! Wah! Ah! Ah! Waduh! Paman Brajamusti inggih ngger kula ingkang Paman Brajamusti. Kula Bandayuda kan Paman Brajadenta Paman menika kados pundi panampun cilik ing penggalih. Paduka jumeneng Nalendra menika ingkang milih kawula negari Pringgondani. Kula nggih nyarujuki menawi paduka menrata inggih menika negari Pringgondani paduka pinangka jumeneng Nalendra. Lajeng Paman Brajadenta kados putipun. Kula badhe sabiyantukan anak ngger Gatotkaca, kula tak mapan wonten epek-epeke panjenengan sisih tengen mengkeh mangcepeng mangjotoske kan Kakang Brajadenta. Ih, menaten sendika ngestaken dawuh. Ate! Ah! Wait! Ah! Ah! Wait! Ah! Sinambak Sang Brajadenta nang astane sing Gatotkaca. Sikramulat tanganku mlawe nempiling sirahe Brajadenta. Eleng-eleng tani Sang Gatotkaca kepanjingan Sang Brajamusti padha diduku mbok pecandhase dadi aji Brajadenta Brajamusti manjing Sang Gatotkaca. Wah!
Piye Gatotkaca paman Braja Dentohan Braja mesti gugur. Saka mengko iki minangka kanggo pancatan nggon muju meneng Nalendra ana ing negara Pringgondani. Iye Pammo, lajeng paduka. Ayo boyongan ana ing negara Pringgondani ngenas mantes wis suda nggonmu. Ki nepyakake pinangka Nalendra muda jejuluk Prabu Gatotkaca swali monggo kula dherekaken. Bubar kok ndadak joget to Kakang Semar. Nggih ngulur wektu. Napa pun rampung niki? Oh, wis kowe iki kanoke ngopo ning kono ki? Wayang ngumpiak kok ora ngerti. Oh, aku kokean kopi. Lah niki pripun? Gandeng sampun cekap, dasare pun jam setengah pap. Kula ngenjing ajeng nyambut damel. Niki ngeten nggih Sinun, sampun paripurna anggenipun ngayahi kewajiban Semar sakanca. Anggenipun nampi dawuh dumateng warga saking Pujasukma ingkang ngawontenaken tasakuran ringgit wayang kanthi dalam rangka menyambut tahun baru 1447 dan ulang tahun Bayangkara. Iya ya Kakang, dengan tahun baru dan ulang tahun Bayangkara ke-79 kita wujudkan Palembang berdaya, Palembang sejahtera, indahnya kebersamaan, guyub rukun sak lawase. Iya. Yen pancen mangkono, mbok menawa luputin Prabu Kresna lan kula wangsa kabeh dumateng bapak-bapak panitia, meh warga Pujasuma. Kula nyuwun agung ing samudra pangasami. Iya Kakang Semar banjur cekap semanten anggen kula matur sesanti kula Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing padha nonton tanggapan. Panutupe ngatur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.